tuku kopi karo tuku pete. Mas. Bu Yati njaluk duwite. Ora sangu, Ora ana kene sangu. mulih saka pengajian. Nanti Bapak Rene lho. Nanti Mas. kuwi ajeng rokok mboten sida. Oh, iya aja mangga. Ora sah lho, Budhe. Ki go Ya susuk, Allah. susuk brambang sesuk lho, Mas. Sesuk diku tuku bumban iki namung gugojengan. Mboten sah. Pun Biar spesial ditambah. gratis Iya, kanggo Bu gratis. Sati. Ronda Pangapunten. kempling katur. Nggih, muga-muga panjang yuswa nggih Bu Sati. Amin. Menika sadian apa? Sadian mboten? Oh, mboten. Oh, benten kali MC ini iki sadian sawah, pikat didol kabeh. Kula nggih sadian, Mbak. Apa, Mas? Sadian omongan. Mangga, Mas. Mangga. Bela kempling ya. Kene ora apa-apa ya. Sini aja. Yo, Le nyanyi. Spesial kagem Ibu Sati. Ya. Mangga, oh gilo-gilo mriki Ayo Bu Bu Sati. ke sini Oh ya. gilo-gilo. Ayo. Joget gak apa-apa. Ayo joget. Ayo. Ayo.
pamundutan saking Ibu Sakti. Udu pamundutan. Lah? Panyuwunan. Oh nyuwun lah bedanya apa? Bedanya pamundutan ki bayar. Wah, mawar bayar ra gelem. Lah mesane pakai